mengikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Bapak Ibu, para sederek ugi lare-lare ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Sumangga kita lumebet wonten ing wekdal ening kangge miwiti angkat hati Kamis Pon 18 November 2021. Sumangga. Wekdal ening cekap. Kita badhe lumebet wonten ing fotum lan salam. Mripatku tumenga marang gunung-gunung. Pitulunganku iku pinangkane saka ing endi? Pitulunganku iku pinangkane saka Sang Yehuwah kang nitahake langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wontena ing kita sedaya. Amin. Kita badhe nampi pangandikanipun Gusti ing wekdal menika kanthi ngrepekaken kidung pasamuan Jawi 197 kula sampun siaga. Gusti sumadyo nampeni sabda mulya kula sujud manembah Gusti marang kapiyantara sapunika mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya kawula cumawis ing manah samekta ing kadhi Waosan ing wekdal menika badhe kita waos saking Ester setunggal ayat 11 dumugi 21 mawi basa Indonesia ingkang mekaten. Pada hari yang ketujuh, ketika Raja Riang
gembira hatinya karena minum anggur, bertitahlah Baginda kepada Mehuman, Bitsa, Harbona, Bigta, Abagta, Setar, dan Karkas, yakni ketujuh sida-sida yang bertugas di hadapan Raja Ahasiweros, supaya mereka membawa Wasti sang ratu dengan memakai mahkota kerajaan menghadap raja untuk memperlihatkan kecantikannya kepada sekalian rakyat dan pembesar-pembesar, karena sang ratu sangat elok rupanya. Tetapi Ratu Wasti menolak untuk menghadap menurut titah raja yang disampaikan oleh sida-sida itu, sehingga sangat geramlah raja dan berapi-apilah murkanya. Maka bertanyalah raja kepada orang-orang arif bijaksana, orang-orang yang mengetahui kebiasaan zaman. Karena demikianlah biasanya masalah-masalah raja dikemukakan kepada para ahli undang-undang dan hukum. Adapun yang terdekat kepada Baginda ialah Karsena, Setar, Atmata, Tarsis, Meres, Marsena, dan Memukan, ketujuh pembesar Persia dan Media yang boleh memandang wajah raja dan yang mempunyai kedudukan yang tinggi di dalam kerajaan. Tanya raja, apakah yang harus diperbuat atas Ratu Wasti menurut undang-undang, karena tidak dilakukannya titah Raja Ahasiweros yang disampaikan oleh sida-sida? Maka sembah Memukan di hadapan raja dan para pembesar itu, Wasti sang ratu bukan bersalah kepada raja saja, melainkan juga kepada semua pembesar dan segala bangsa yang di dalam segala daerah Raja Ahasiweros. Karena kelakuan sang ratu itu akan merata kepada semua perempuan, sehingga mereka tidak menghiraukan suaminya apabila diceritakan orang. Raja Ahasiweros menitahkan supaya Wasti sang ratu dibawa menghadap kepadanya, tetapi ia tidak mau datang. Pada hari ini juga istri para pembesar raja di Persia dan Media yang mendengar tentang kelakuan sang ratu akan berbicara tentang hal itu kepada suaminya, sehingga berlarut-larutlah penghinaan dan kegusaran. Jikalau baik pada pemandangan raja, hendaklah dikeluarkan suatu titah kerajaan dari hadapan Baginda dan dituliskan di dalam undang-undang Persia dan Media, sehingga tidak dapat dicabut kembali, bahwa Wasti dilarang menghadap Raja Ahasiweros dan bahwa raja akan mengaruniakan kedudukannya sebagai ratu kepada orang lain yang lebih baik daripadanya. Bila keputusan yang diambil raja kedengaran di seluruh kerajaannya, alangkah besarnya kerajaan itu. Maka semua perempuan akan memberi hormat kepada suami mereka, daripada orang besar sampai kepada orang kecil. Usul itu dipandang baik oleh raja serta para pembesar. Jadi bertindaklah raja sesuai dengan usul Memukan itu. Bapak Ibu para sedherek ugi lare-lare ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, kita badhe mirengaken pangandikanipun Gusti kanthi basa Indonesia
inggih menika Wasti. Kita kagum melihat watak dan dalamnya rasa kewanitaan Wasti, dan kita menyesali bahwa ia menderita perceraian dan penurunan dari tahta. Namun pengalian kedudukan ratu dari Wasti ke Ester merupakan kunci dari seluruh kitab ini, yakni hikmat tersembunyi Allah yang menguasai perilaku manusia. Kehendaknya lah yang selalu jadi, sekalipun dalam masyarakat yang tidak mau mengakui kedaulatan Allah seperti dunia ini. Serangan terhadap orang-orang Yahudi bukan semata-mata hobi Haman, melainkan konspirasi yang diatur cermat oleh si jahat untuk menghancurkan seluruh umat, khususnya sisa orang Yahudi yang pada waktu itu giatnya membangun kembali kota Yerusalem. Munculnya Ester sebagai ratu justru untuk saat seperti ini. Bisa kita baca di Ester 4 ayat 14 yang demikian. Sebab sekalipun engkau pada saat ini berdiam diri saja, bagi orang Yahudi akan timbul juga pertolongan dan kelepasan dari pihak lain, dan engkau dengan kaum keluargamu akan binasa. Siapa tahu, mungkin justru untuk saat yang seperti ini engkau beroleh kedudukan sebagai ratu. Beberapa ahli sejarah mengemukakan adanya petunjuk bahwa Wasti direhabilitasi di kemudian hari. Apabila ini benar, semakin takjub pula kita akan bukti kedaulatan Allah yang dengan demikian rapi mengatur kejadian-kejadian, sehingga pengangkatan Ester yang sementara itu terjadi tepat pada saat bantuannya paling dibutuhkan. Amin. Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika sok sintena ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan ngecakaken wonten ing gesang saben dintenipun. Lan salajengipun kita badhe lumpet wonten ing wekdal ening. Monggo kawula dherekaken. Wekdal ening cekap. Kita badhe lumebet wonten ing Pandhaka Syukur, syafaat lan kita pungkasi donga Rama kawula. Duh Gusti ingkang dedampar wonten ing kratoning swarga, kepareng kawula mareksowan malih wonten ing ngarsa paduka. Matur nuwun Duh Gusti awit berkah ingkang sampun kawula tampi matemah ing wekdal menika paduka sampun marengaken kawula mirengaken dawuh pangandika paduka. Duh Gusti ing wekdal menika kepareng kawula ngaturaken pandonga kagem bangsa Indonesia ingkang taksih wonten pagebluk Covid-19 ingkang dereng rampung. Sedaya upados ingkang katindakaken dening pemerintah dereng manggihaken hasil ingkang maksimal. Kawula pitados Gusti piyambak ingkang badhe maringi pitulungan nuntasaken pagebluk menika. Kawula ugi masrahaken pemerintah Indonesia wiwit saking Bapak Presiden ngantos Ketua RT. Mugi paduka kersa paring berkah kawicaksanan, kesagetan, kesabaran lan ugi kesehatan.
Nyuwun pitulungan Gusti kagem Bapak Pendeta Sri Bangun Lismono ingkang tansah sabar lan ugi telaten anggenipun ngladosi pasamuan paduka ing GKJ Salatiga Timur. Mugi tansah paring berkah kesehatan, kesabaran, kesagetan, kacekapan saben dintenipun lan kawicaksanaan. Ugi pun paringi kekiyatan sumambrah wonten garwa lan putranipun. Semanten ugi kawula ndedonga kagem para panatua, para majelis, para diaken, pengurus wilayah setunggal dumugi sekawan, ugi pepantan, kepanitiaan gereja, anggota komisi, tim multimedia, petugas administrasi lan koster gereja, mugi paduka paringi berkah kawicaksanan, kesagetan, kesehatan, kesabaran lan kacekapan. Semanten ugi pasamuan paduka wiwit lare-lare sekolah minggu dumugi kasepuhan wonten ing Gereja Kristen Jawi Salatiga Timur. Mugi paduka paring berkah kesehatan, kesabaran lan kacekapan. Ingkang nembe nandhang sakit mugi enggal dipun paringi dangan, ingkang taksih sekolah pun paringi kapinteran lan mugi lare-lare menika tansah mbangun turut dumateng tiyang sepahipun lan ugi bapak ibu gurunipun. Ingkang nembe pados pedamelan mugi Gusti tansah maringi margi gampil saengga saged pikantuk pedamelan cunduk kalian talentanipun. Gusti Allah sesembahan kawula ingkang adhedhampar wonten ing kraton swarga menika atur panuwun lan panyuwun kawula ingkang kawula pasrahaken lumantar panenggalipun rahipun Gusti Yesus ingkang sampun mucal ndedonga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula kaparingan rejeki mugi kawula kaparingan rejeki sak cekapipun ing dinten menika, saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Kita sami badhe nampeni berkat. Pangeran Yehuwah berkahi lan ngayomi kita. Pangeran Yehuwah nyunari kita srana wedananipun lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwah nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringi tentrem rahayu ing dinten menika ngantos dumugi Gusti Yesus rawuh. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.